Geget uget sabunita hampel lae ndara kula Den Bratasena kula sawang saking katebian kados boten karnaning panggalih wonten samobarang ingkang ngliputi wonten rawuh jengandika solah bawa tingkah laku
Titi kalenggan katon yen goreh ora ngeh panggalih paduka den kepareng paduka paring dawuh dumateng kula pun Semar awit kula menika namung sak batur jenenging batur mekaten ngembat pitutur sinten ngertos kula saged ngenteng-entengi ingkang dipun penggalih paduka Ndara Bratasena. Kakang Semar wonten tinimbalan dawuh den Purwangsa bungah aku bisa sabejagong kelawan Kakang Badaranaya. Ya panjenenganmu jimatan bisa ngocap pusaka kang bisa kandha tumraping tanah Jawa. Kakang Semar dikti kalungguhan iki katemben bae. Aku tinimbalan dening Wadastharasta wigatine titi kalungguhan iki Pandhawa aja ngarep-ngarep marang baline negara Ngastina sajajane. Ingkang sekar mlati napa sababe kadya mekaten kamangka jagat sampun ngekseni wiwit rumuhun negari Ngastina menika wau hak mungguhipun para Pandhawa ngendikane Wadastharasta lamun ta negara Ngastina dina semengko wis kabanjur dipasrahake kelawan Kakang Duryudana ya Kakang Kurawati. Semar banjur Wadastharasta madhangake jagate Bratasena. Aku diwenehi jol wujud alas kang gawat kaliwat. Ya kuwi mau winastan alas Wanamarta supaya mbabating jroning alas kinarya dadya sumindening urip Bratasena. Aku kudu piye Semar? Jajaring satriya pinilih mamarati mring kautaman yen tanpa kaprayitnane hayu ning kayon
pinepsu tapa lan prata anaping siang ratri lae Ndara nyuwun pangapunten menungsa urip ana jagat raya menika namung sadermi hanglampahi wirawiri nggawa raga weruhana dunung dedununging urip nyuwun sewu niki to sebabe jenengan sisah ing panggalih nuwun sewu Den kula badhe mitambuh apa ya sipating para Pandhawa sampeyan wis dadi jamak lan lumrahe sulap marang gebyaring kamukten sulap marang gebyaring bondo donya nuwun sewu titi kalenggahan menika Pandhawa niku wau tiyang kang rila nalima temen sabar tur ndarbeni sifat budi luhur Den sedaya ingkang lumampah kinarya dadya pamecut raos jengandika mangtindake darmaning kasatriyan paduka sinten ngertos menika pinangka dadya dalaning urip kamulyan ndohir kelawan batinipun para Pandhawa mang babati alas Wisamarta najan rekoso kaya ngapa wonten tetembungan sapa wani rekoso bakal ngunduh marang wahing rasa sapa wani laku bakal tinemu kang tinuju ning kedah eling kelawan waspada rikalenggahan wana Wisamarta alas sing gawat kaliwat-liwat jalma mara jalma mati mangsumendhekaken rasaning dika mangpasrahke uripe sampeyan mring ngarsanipun Gusti sing gawe urip Den